waktu ini karena masih di bulan Maulid ataupun bulan Dzulhijjah. Mudah-mudahan wabah COVID menika ingkang dipun angkat dening Allah
sehingga negara kita, wilayah provinsi kita, kabupaten kita, kecamatan kita, lan kampung kita, seho mungkin terbawah dusun lan RT kita, mudah-mudahan sedaya dipun paringi sehat dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga penyakit pun mungkin dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salajengipun nggih menika wonten toya ingkang wonten ngarsa kula panjenengan sedaya. Toya menika dados sarana, dados wasilah kita suwunaken dumateng Gusti Allah lantaran karomah barokah syakur petir jailani. Saugiri danipun Allah yang kami suwun, mudah-mudahan toyo menika dados toyo ingkang barokah. Menawi dipun kita ginakaken, mudah-mudahan menawi kangge tiyang ingkang derah lantaran toyo so barokah karomah syakur petir jailani. Derahipun ingkang dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala sehingga sehat Allahumma. Lan kita sedaya nyuwun terakhir, kita sedaya nyuwun dipun tetepaken iman Islam saha ihsan, sehingga kita anggenipun ibadah saged tenang, tentrem, kranten. Doa kula panjenengan sedaya mbok menawa kanthi menika Gusti Allah ngangkat khususon wabah ingkang wonten negara kula panjenengan sedaya kanthi menika, insyaallah Gusti Allah badhe ngangkat sedayanipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para sedherek, mungkin kangge salajengipun samangke wonten panggenan kangge nyuwun ataupun untuk minta masing-masing, monggo mangke nyuwuna dumateng Allah napa hajat panjenengan sedaya. Dados mangke wonten panggenan ingkang kangge nyuwun sesarengan, mangke jenengan nyuwun dumateng Gusti Allah napa hajat panjenengan. Terus kita namung nglantari, namung mengimami masalah panyunan monggo masing-masing. Samangke sasampunipun kita berdoa sareng. Dumateng para bapak, para sedherek menika total monggo sarengan kita milai kanthi maos syahadat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha laghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar.
Yeah.
wadawal ulah mawan fuqah wa suri wa li kulli wa syafi kulli wa ta'i kulli wa ila arwah amin syaidina ada wa ummin syaidina hawa wa madana sanubai kaum ila yaumid din la umul fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim